Koko Prabu Ndarawati kalilan ingkang ngarayi Madukara ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Koko Prabu. Ya kaipe ndak tampa gawe bombong ing rasa. Koko Prabu Mandura bekti kula katur. Ya Janaka ndak tampa gawe bombong ing pikir. Kok katon sumengko pengawak Bajra Sigra kang mawa gita semuning gimbal wigati arti ndak ngendi Dimas Parto. Koko Prabu piye? Kula nyuwun pangestu saha nyuwun palilah badhe bidhal dhateng Sawo Jajar. Lho, nggone adimu Nakula. Inggih, sarta dhateng Bumi Retawu. Nggone adimu Sadewa kaluhuran. Perlune apa? Badhe ngajar dumateng lare kalih kala wau. Lho, dosa keluputane cah kembar wani morang tata nyidra wontenipun keris Kyai Udan Mas Pusaka ing Mandaraka. Siap ditik tumandang makarti kaya ngono kuwi manut karo dawuhe sapa? Manut kaliyan dawuh pangandikanipun Kanjeng Hyang Bisma ing Takanda. Sakiwa tengene Resi Bisma kono ana sapa? Wonten Sata Kurawa. Ngerti apa ora watake Kurawa yen karo Pandhawa piye apa ora? Nuning ki apa? Piye? Rinten dalu tansah budidaya curnane para Pandhawa. Upamane yen penemban Durna kuwi banjur dikileni kang dadi karnane dening para Kurawa, banjur mitnah kelawan adimu Sinakula Sedewa, pamrih supaya Pandhawa ora rukun, iki mengko kira-kira sing bakal rugi sapa? Lah nggih menika to. Lah mula kang mangkono kudu dipikir luwih dhisik. Aja grusak-grusu ndak kesluru ana dalan kleru. Nanging kula menika satriya. Maknane kedah hambek bawa leksana. Tegese mboten saged nglincati pangandika ing sampun kawedhar. Cetane gandeng kula sampun sagu wonten ngajengipun para pepundhening Talkanda badhe ngrangket dumateng Yayi Nakula Sadewa. Mila menawi ngantos kula batalaken dumateng kesaguhan utawi kesagahan tartamtu badhe tetel ing reh kasatriyan kula. Mula sing jenenge satriya wicaksana sadurunge saguh, sadurunge mangkat kudune dipikir luwih dhisik, ora kok njur ngawur kaya ngono kuwi. Kula menika tanpa benten kalian panah. Panah piye? Manut ingkang lepasaken ganteng jembaring kala wau ingkang lepasaken menika Kanjeng Hyang Talkanda supados kula merjaya dumateng Yayi Kembar tartamtu badhe kula tindaken. Yen panah karo Janaka ki beda. Yen panah ra duwe nalar, yen Arjuna ki duwe pamikir. Mula kang mangkono yen nganti kowe mengko tega mentala karo adimu kembar, ngibarate kaya bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule katut tatas. Mergo kabeh mau Janaka. Tak buktutane. Sampun, mboten usah, sampun. Bolo dewa larang-larang nggih ngamuk lho jenengan iki. Rantung ngamuk iki, mboten sah. Yaki. Ngono arep S2 ora. Ngantukan. Koko Prabu kondur kemawon dhateng Mandura. Mangke mesti wonten warta saking Ingkang Rayi. Kula pitados. Kahanan menika menawi saya peteng lan saya ndedhet padangipun enggal dugi. Ya, suga digawa ngati-ati aja nganti keri. Nambang